Sehingga Allah itu sering memaklumatkan diri, saya terbebas dari apa yang mereka sematkan ke saya, kata Allah. Subhanallah amma yasifun, kadang subhanahu wa ta'ala, kadang amma yaquluna uluwang kabiro, dengan sekian redaksi. Intinya Allah itu memaklumatkan bahwa dirinya terbebas dari sifat yang disematkan mereka secara salah. Paham ya? Akhirnya Allah bikin kaidah umum, wes aku nak nyifati aku ra iso muni subhanallah wae. Aja terusno. Subhanallah tok. Maha suci Allah. Nah, masuk maha suci dari kesalahan yang saya asumsikan, tidak harus orang lain yang kamu juga mensucikan Allah dari sematan sifat yang mungkin Anda sendiri salah. Makanya wiridan terbaik subhanallah subhanallah ben kowe terbebas sangka nyifati Allah secara salah. Ya kaya wae wong saleh ku kadang ya goblok, rumangsamu wong saleh pinter kabeh, wong saleh goblok ya akeh. Kaya kowe kabeh kan ya saleh atau zina atau maling, tapi aja kon maca Jalalain. Pemene kon maca Fathul Wahhab. Wong ra iso maca pinter apa goblok? Ayo jawab. Tapi ya saleh. Tak ceritani ana wong saleh tapi goblok, tapi ya saleh. Ana wong iku sujud ning pangeran. Ini hadis tenggene Sahih Muslim. Ya sujud tenan. Ana wong fasik preman mangkel jenenge wong fasik, kurang penggawean menawi mabuk apa piye terus pokoke terus si saleh ini diinjek kepalanya. Rokobah itu ya kepala atau leher lah, pokoknya diinjek. Terus si saleh ini marah. Fa wallahu la yaghfiru wallahu laka. Marahnya itu enggak bilang muni jancuk tak kakeane. Nek ngono malah apik. Kayak gue yang biasa lah muni kakeane jancuk malah apik. Maksudnya apik dibanding sing luwih elek, ora kok terus apik tenan ya. Tapi lebih buruk lagi ketika mencatut nama Allah. Orang itu marah kemudian bilang, wallahi la yaghfiru wallahu laka. Demi Allah, Allah tidak akan maafkan kamu. Mergo menginjak orang sujud. Anehnya, saya ulang lagi, anehnya orang ini disalahkan Allah. Yang sujud ini disalahkan Allah. Saat itu juga Allah mewahyukan sama Nabi di zaman itu. Karena orang ini tidak Nabi maka tidak dapat apa? Wahyu. Kul kata Allah, katakan pada orang itu yang sujud, amalnya tidak saya terima dan kesalahan yang nginjak tak ampuni. Nabinya kan bingung, nginjak wong sujud kok malah salah di sepuro, sing sujud keapiane dihapus. Nabi ini sempat takok kok saged Gusti. Mergo dekne nyifati aku separuh. Aku itu di sifat iso u'adzib, iso aghfir, saya bisa menyiksa, bisa memaafkan. Kenapa saya hanya bisa dikatakan menyiksa? Sifatku sing yaghfir ning ndi? Allah enggak terima. Lah ya orang ini kan berarti enggak fair. Nyifati Allah hanya berpotensi yu'adzib, menyiksa. Padahal Allah iso yaghfir, bisa memaafkan. Iki pentingnya wong alim. Mulai iki geman dadi wong saleh goblok, mesti Allah ora trima. Mergo kena saleh goblok mesti Allah mbok sifati koyok karepmu. Misalnya ana wong diutang kowe ra nyaur. Wes ra ngaras sugih selawase diteni Allah. Lho Allah iku tetep iso wae nyugihno dene mlaratno kowe. Wong Allah kok mbok atur kowe. Kowe nyifati Allah ngono iku berdasar emosi apa berdasar fakta? Emosi. Nak sifati Allah tetep yu'adzibu may yasha wa yaghfiru liman yasha atau wa yu'adzibu may yasha warhamu. Pokoke sifati Allah iku bebas. Bukti yang nyata adalah Nabi secara manusiawi ya benci sama Wahsy karena membunuh Hamzah. Tapi Allah malah menghendaki Wahsy diparingi tobat. Mergo Allah di sifat yatubu memberi tobat. Mungkin sebagian jadi siksa tenan kayak Abu Jahal, Abu Lahab. Artinya ngene, Allah tetep gak terima nak sifatnya karek separuh. Ya iku Allah kan lillahi mulkus samawati wal ardh yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu. Tapi kamu dengan kepentingan kamu menyematkan sifat yu'adzib pada musuhmu, sifat yaghfir pada kamu. Karena pemak ngono, lek kelakuanmu soalnya biasanya kelakuan. Oh ya, musuhe. Yu'adzib, mana ada Allah bisa diatur seperti itu? Kowe terus dadi ngeran kan ora ngarep belum diatur ngono. Wong Allah ya faluma. Lane wong saleh bahaya nek ora tau ngaji, mun ngandel kula, wong ora tau ngaji bahaya. Mergo mesti kowe nyifati Allah semau. Jajal. Kowe misalnya dadi wali. Terus ana wong miso-misoi kowe, mesti pikiran nembe. Oh, bakal disiksa Allah. Jebule Allah ra minat nyiksa. Wong kowe tak dadekno wali ku mergo sabar kok saiki malah ora. Terus walimu dicabut mergo ora sabar, goblok pisan mergo nyifati Allah separo. Ndak bisa seperti itu.
Sehingga ketika apapun bencinya Nabi sama orang kafir yang mengalahkan beliau di perang Uhud, dan Nabi pernah maksudna mereka, da'a alaihim, Allah malah nurono wahyu laisa laka minal amri syai'un aw yatuba alaihim aw yu'adzibahum. Ora iso mat, masih kowe kekasihku, nek otoritas iku ora iso ning kowe. Tetep aku, terserah aku, cetak siksa, cetak itu. Malah sebagian diparingi tobat. Orang tahu semua Khalid itu panglima perangnya orang kafir ketika mengalahkan sahabat di perang Uhud. Akhirnya tobat setelah perang Uhud. Nah, ayo coba. Wong sing sowan Sunan Bonang ora mesti dadi wali. Kali Joko kenalane mergo begal Sunan Bonang. Ora sowan go gula, ayo jajal. Malah dadi wali. Ayo sing rasa pangeran mbok atur. Kaya aku ngene gak mulang kowe, mesti nek sugih aku. Tambah sugih kowe. Wong pangeran kok diatur. Ya ben ngono. Dunya dikakno kowe, ilmu dikakno aku, ben ngono iku terserah pangeran. Ya mulane bahaya nyifati pangeran ora nganggo ilmu bahaya. Mergo mesti ke nyifati sesuai hawa nafsumu. Jajal perasaanmu nak dibodoni wong. Mesti perasaan piye? Allah pada orang itu yu'adzib, menyiksa, pada kamu memaafkan. Padahal iso wae Allah pada orang itu memaafkan, mergo wong iku bodoni kowe sebagai balasan bodoni kamu di masa lalu. Nyiksa kowe mergo tahu bodoni bareng dibodoni kok kaget. Kan iso wae ngono, sing ngrasa apa ayo. Kaya wong suami istri lah, kan banyak yang dulu itu pacaran bareng ke-8 dikawin. Sedekne bodoni bojone seakan-akan cinta pertama dan cinta sejati. Suatu saat sing wedok mulai seneng wong yo ngwahmu. Iso wae pangeran niku bela sing wedok. Wong kelakuan ngono saiki diwales ngono kok ora siap. Kok ijek sok suci. Mungkin enggak seperti itu. Ayo, udah siap to ora ayo. Ora usah istighfar biasa wae. Ayo, udah siap to ora. Kowe zaman mondok beling, jarang jamaah subuh. Bareng dadi kiai sok dines santri mbok wajibno jamaah. Terus santri tetap dobeling. Aslinya Allah ngelingno lah kowe dhisik iku piye? Buareng santrine beling tetep gak trimo. Ora jamaah subuh iku santri ta ora. Padahal pangeran kok kelakuan iku ngono iku cerminanmu. Ning masalah lho. Kowe kiai anakmu goblok ora trimo. Padahal Allah ge goblok iku gene kok kowe. Ngono warisan. Nah, mulane nyifati Allah iku hati-hati daripada kira iso mukmin subhanallah, subhanallah, maha suci Allah, maha suci. Termasuk maha suci dari kesalahan yang mungkin kita ciptakan dalam mensifati Allah. Kadang kita nyifati Allah ya salah. Kok ora salah piye jajal, kowe misale saiki melarat. Melarat dikek donga kiai cespleng terus mbok dongakno, jebule ora mandi, tetep melarat tambah donga tambah melarat. Terus kowe nyalahno pangeran, Gusti sebuti. Kula wis donga kok tambah jebule jare pangeran ngene. Lah ki donga ora njaluk aku, ning dinggon njaluk iku ora oleh protes. Njaluk kecangkeman, tambah tak melaratno. Nak jawabe ngono piye? Wis saiki misale ana wong ngemis, tok nyuwun yen. Tok nyuwun. Njaluk suwi kok ora mbok kei, njaluk maksa. Malah lara kena dicampur malah lara. Njaluk mesti tawaduk apa? Namane nyifati Allah iku aja geman kecuali nganggo sing warid sing tumeka saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meskipun sifat iku kowe ra siap. Ya ora siap to. Misale kowe dhewe musuh, Allah jebule nyepuro musuhmu, marai malah sugih, kowe diparingi melarat-melarat nganti ditakdir utang musuhmu. Kowe siap ngene. Allah tenang wae, iki wekku, negara wekku. Terserah aku. Akeh ta rasane kowe ndek kanca sing mangkel lo sugih tambah sugih. Kanca sing mbok senengi tambah melarat. Apa njuk tulung iku musuhmu, mbok njuk tulung kancamu. Terus kowe protes mbek pangeran, ya ora iso, terserah pangeran. Kaya Kanjeng Nabi sing dimangkeli malah tobat rupane wasi, sing tahu sempat penjaga masjid jenis Salabah malah gak karu-karu. Nah iku laisa laka minal amri syai'un aw yatuba alaihim. Mulane wong alim-alim kabeh mesti gak ekstrem. Mergo donya ora mesti kabeh, kok ana wong alim ekstrem. Mergo donya ora mesti. Sing saiki sregep ngaji ngene iki ujug-ujug dadi politikus, ono sing ujug-ujug dukun, sing ngerasa apa? Yes ben kok ono pangeran sing donya apa? Pangeran. Mulane kula niku dadi kiai paling siap. Krungu kabar apa wae siap menjane la salah kaminal amri, saya urusan wae pangeran.
Ada santri mbok tertib, harus begini, ke depan harus gini supaya gini. Sing pangeran iku sapa? Gegermu maksud. Iku cara tasawuf. Nek cara kowe ya mbong kowe ilmu manajemen. Nah, tapi anut ulama apa anut manajemen? Ora oleh. Ya dadi salah paham bawaan manusia. Bahkan nyifati zat sing disenengi wae salah. Iku mau kaya wong soleh mau berhubung kurang ngaji sing nginjek langsung dipasutno la yaghfirullahu lak. Umpama muni jancuk tak kakeane malah pangeran maklumi, kan misuh biasa gawanan wong belah ngono. Tapi Allah dicatut, pakai namanya Allah. Allah ora nyepuro kuwi. Lho sing disifat Allah kok Allah mbok peksa ora nyepuro. Allah iso wae disifat nyepu. Lah itu sing Allah tersinggung. Paham sing maksud? Yang punya otoritas itu kan Allah. Allah kamu sifati sepihak. Allah tidak mengampuni kamu. Loh Allah kan ya tersinggung. Loh sifatku bisa saja mengampuni. Kenapa kamu milih hanya setengah sifat itu? Loh, tapi kan wong nakal Gus nginjek wong sujud. Tetep wae nakale ya nakal. Tapi tetep sifatnya Allah loro. Iso yaghfir. Iso yu'adzib. Nek ngaji ya ono walillahi mulku samawati wal ardi yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu may. Ukurannya yasa apa baik atau soleh? Yasa, terserah pangeran. Mulane wong alim mesti wali, nak wali ra mesti ngalim. Kok wong alim paling ro sifat-sifate Allah. Mulane wong alim nak ndonga ora usah mbok amini. Ndekne nak ndonga wis ra pede. Nek ndonga nang ngene, njaluk-njaluk ya tapi terserah jenengan Gusti sing pangeran jenengan. Beda nak wong alim, masyaallah semua mantep. Wong alim kan mantep piye? Ngerti nak dunya wae pangeran sifate ya falu. Akhirnya nak ndonga ya ora meyakinkan ngono. Kalau dewe nak dongo gitu, pangeran tak warai, terus. Lane rasa jo dongo aku, pokoknya esbarno konos. Pokoknya ngaji gue dongo, nopo? Ngaji gue apa? Pokoknya tak gue hadis ngono, ono kelompok ning masjid dongo, sing sitok belajar halal haram. Nabi ngadeg teng teras dalam sempat kemana ya? Cara Nabi kemana? Sampeyan delok ning gone Ihya. Ning kitab Adab Ta'lim, Fadhailut Ta'lim. Mereka kelompok yang berdoa, tapi berdoa itu insya'a ajabahum wa illam yas'a illam yujibhum. Terserah pangeran kalau mau ya atauhum wa insya'a mana'ahum. Tapi ada yang kelompok belajar halal haram. Kira-kira belajar jalalan. Nabi akhirnya gabung sing belajar halal haram. Karena di situ syariat Islam. Innama bu'istu mu'alliman. Saya diutus Allah sebagai pengajar halal haram. Jadi gak bakas dongo, sing penting bakas hukumnya Allah Subhanahu wa taala. Ning donga mbok bakas lha apa? Hukum sik bakas. Misalnya ngene. Kula badhe Rabi Zainab. Yang mendesak itu hukum apa? Supaya sakinah mawaddah. Hukum. Pastikan Zainab itu statusnya ndak mahram saya, ndak ibu saya, ndak anak saya, ndak ponakan saya. Pastikan Zainab ndak ada hubungan mahram dengan saya. Lalu Zainab itu bin siapa? Binti siapa? Binti Zaid. Pastikan Zaid itu bapak kandung. Dan bapak kandungnya lewat nikah sahih. Dan Zaid tidak punya penyakit junun, tidak punya penyakit macam-macam, tidak. Fikih dulu apa doa dulu sakinah mawaddah? Fikih dulu. Salat. Gus dongakno salat kula ketompo mbahmu. Fikih dulu. Takbirnya benar, toharohnya benar, nutupi aurat benar baru minta doa diterima. Iku atuh gale ngene kowe urung tau latihan nyupir, Gus dongakno nyupir kula ora nabrak. Ku latihan ora gelem kok ujug-ujug dongakno. Bocah kok goblok ngono bocah. Ya kok blak-balik ana wong Gus kula dongakno kajine mabrur. Sampeyan tau sinau manasik dereng moh ngono kok. Sinau sik lagi yo dongakno. Terus tak contohno mau, sampeyan misale urung tau numpak sepeda motor. Terus Gus kula dongakno selamat nggih. Latihan sik, nek wis iso lagi ndonga. Selamat mergo iso iku ora mesti. Tapi nek ora iso iku ora kelase bakas selamat iku ngono kok ora ero bocah ora karo-karuan. Dadi kaya kowe ngene iki ra iso Gus dongakno kula nak maca tafsir Jalalain iku barokah. Iso sik. Oh iso wae durung kok ndongakno. Bocah ora karo-karuan ya aja geman goblok ngono iku. Goblok ngono iku aja terusno. Lereni apa? Jelas iki ya. Dadi wong alim beda perasaane wong alim. Lan cara kula ki ra ngalim ngono wong ape kaji ngger salam templek Gus dongan kaji mabruk Gus masyaallah mabruk. Tapi kaya kula ora kasil menang kalah ngamuk nak kula. Nanti sinau manasik Mbah dereng Gus. Mungkin sinau manasik riyen. Engko yo ndongakno aku. Kalian sinten mbok kabeh sinten. Nare tak ulang. Akhire melok kabeh bareng wis iso kabeh terus terakhir teng kula.
Iku semun saged sedanten sedongan Bro. Yo. Batinku nek sememenuhi syarat rukun pangeran darah mesti nombong pangeran apian men. Ayo padahal ana wong naik sepeda motor latihane tenanan diuji coba tenanan darah selamat wis pinter. Dadi Nabi akhirnya bergabung sing mulang. Karena ini otoritatif. Akhirnya Nabi ikut kelompok sing bakas halal haram, tidak kelompok yang berdoa. Karena berdoa itu urutannya setelah fikihnya selesai. Kowe salat, donga salatem ditampa, takbire wis bener, rukuk sujud bener, nutupi aurat bener, ikhlase bener, atimu bener, lagi oleh bakas ditampa tara di wong bener ora. Wong nek gak dikandani ora ora. Lan kula nu jarang donga ora krana sombong, ana urutane, ndongakno kowe ku ana urutane. Kecuali donga di sepura pangeran, pancen perlu didongakno nek iku mergo ora di sepura perkara tenan. Tapi nek donga Gus dongakno mulang kula jalalen barokah. Macane bener ta ora kok barokah ya. Bener sik lagi bakas barokah. Ngono kok ora ora. Lah Allah iku dadi pangeran iku kadang wong sing idolakno pangeran iku nyifati Allah iku salah. Wong Nasrani ya seneng mbek pangeran. Wong Yahudi mbek pangeran ya seneng. Jangan kira sing seneng pangeran kowe tok. Wong Yahudi ya seneng. Wong Nasrani yo saking senenge pangeran ku kepingine pangeran duwe turunan piye kacau gak. Beda mek kita. Lha yo seneng tapi carane salah mergo mau ngaji. Makanya Islam tegas nyifati Allah lam yalid wa lam yulad. Wis kudu sifati Allah ora ndek anak. Mulane nyifati Allah iku anut dawuh Allah mbek Rasul. Coba kira-kira misalnya wah aku mlebu swarga ketemu Allah piye? Mergo ana wasi'a kursi samawati apa Allah lugu kursi. Terus kursine piye? Mangene swarga ana mebel ta. Aneh-aneh. Mulane ulama angger ngendikan bi yarahul mu'minuna bi ghairi kaifin. Allah dilihat orang mukmin min ghairi kaifin tanpa tahu caranya. Mulane la tudrikul absar wa huwa yudrikul. Memang betul kamu bisa melihat, tapi melihat yang enggak faham. Jadi melihat tapi yang tidak faham. Adamul idrak maknanya melihat tapi tidak faham. Cuma kecelok melihat, tapi tidak melihat beneran, kecelok. Karena Allah ini tetap mukhalafatul lil khawadis. Kalau Allah, kamu lihat, kamu misalnya menghadap ke timur, dan kamu bilang melihat Allah, berarti Allah kan di arah timur. Padahal Allah terbebas dari arah. Ya gak tahu mikir ngono, mergo kira ulama. Coba pikir, mulai aku seneng kowe wis nang swarga wis saya tok ngloni widadari keruwetan bakas roh pangeran iku keruwetan. Meskipun ya cita-cita, tapi ya ora usah bakas. Terus sekali bakas keliru. Nak delok terus piye Gus? Lha wis mulai keliru kan. Madhepe ning ndi? Nak wong ning dhuwur apa kuatang-atang misale. Wis keliru bakas ana wis keliru.